Halo bos, ketemu maning karo aku si tukang dress. Oke, jadi kayak iki bos. Kadang aku menek we ana sing madani bos. Menurut Erika kepriwe ya? Ana sing madani wong menek kok ayo menek urung rampung jan. Ana maning sing ngomong angger beben dress aja dress kuwi bos. Tapi neng nyong we ora tak pikir bos. Neng nyong ibaratnya we teklos lah ora tak pikir. Kayak wong dress kan kayak gie ibaratnya anu kerjane dewek ya bos. Arep awan, arep gasik, arep rampung apa orane kowe kader ketemu naring awake dewek ya bos. Ora usah madani lah. Pada bae tukang deres jane sing ngomong kowe bos. Tapi ya neng nyong tek los bae lah. Tek lebokna kuping tengen, tokna kuping kiri bos. Oke. Kader kayak aku dewek juga deres kowe orang repoti wong lah ya bos ya. Kader arep rampung awan, arep rampung gasik kowe kader ketemune nang awake dewek, Bos. Ora naring wong liya ora. Oke, semangat.